Ji. Apa yu? Lapo mulai Ji? Apa yu? Lapo mulai? Lapo mulai piye karepe iki lho? Sik tak mani. Lapo? Lapo mulai? Lho lapo mulai wong omahe gale mulai. Lah wingi kan mari mulai. Lho wis mare mulai jegro blenger kok. Aja ngomong-ngomong. Gak. Ngono agek campur sari jange. Rahmat Wijaya. Mari ngono dipakani sego bungkusan. Ayo tak terus nang nggone iku. Wis ora usah, tidak usah. Pasar Balung Panggang lek jam 3 wis rame. Ayo. Alah bah rame, bah gak rame. Ora urusan. Tunggu kene. Ngene iki. Sik Cak. Sampe mang kumat ayo apa sih? Kumat. Digelek kaya wong lanang. Nggo masaenae dhewe. Tabok munyengen kon. Loh. Sik aku saenake dhewe lapo? Wayahe masak aku ya masak. Wayahe brai ya brai. Wayahe nang pasar ya nang pasar. Sik. Wong brai nek wong lanang gak ndok omah kok aja brai. Kok nek wong lanang gak ndok omah brai ya braine tanggamu takon. Mbok. Sari manis, kurang manis, tambah. Aku tak bagas iki lho jam piro? Mbak Sapiro. Iki jelas iki. Sik ta, Cak. Le. Ngene lho. Sampeyan biasa kan senengane wedang gula. Ya? Cak, sampeyan biasa kan seneng wedang gula. Ora wedang guloan gak? Gulane teh, tak tuku gula sik. Tete gane. Tak Ora tetean. lho, tak tukokno gula. Ora iso, aja kate gula aku saiki ya gak ngombe teh. Ya gak tuku gula ya ora duwe wedang. Aku saiki ketir jange. Ngetir apa e? Yo, sari manis, kurang manis tambahi ngetur. Cak, iki mangan dikandani Pak RT. Pak RT ngomong jarine ngene, Bu Taji, mengke Pak Taji kan ngewangi jaga nggih ten pos kampling. Mengke lek mboten saged wakil jenengan sampean gak iso wakil aku. Yo cak ya aku tak Ayo, jalan. Tunggu kene, tak takoni. Tapi rabal. Padha. Awakmu kok ujug-ujug nggawa sewek. Ini untuk apa? Ini, iki makan mari tak umbah. Iya toh? Mari tak umbah. Gorong tak lempit. Lho, ini lho. Dilempit, dibuka. Meru kelekmu mubal-mubal. Hah? Apa? Lah apa? Jelas iki. Alah, bener saritut. Omongmu itu lho, suwi-suwi kok gak kena kopeng seji. Bener saritut. Dadi jare saritir. Oh, gor saritir meneh tak saritir dhewe. Oh, man. Lah apa? Ini sayang. Awakmu nggawa sewek. Lho alah, iki mang aku katene pesen sego. Oh, iya, sego kono ya. Ya, pokoke tumpet geseng. Aku mau pesen sego pecel lali gorong tak jopo. Alah, meneh tak tukono sego bungkus. Nggo. Arek ku opo angel sih kandarane? Arek iki. Ku bojone arek iki. Nomor piro? Nomor piro? Papa. Ini
Iki mang aku krungu kabar gembira. Wah, asik. Asik. Apa iku, Cak? Apa Cak? Awakmu kon turu bale. Ngono. Nek taru bale aku sing dingke. Lah ya wes, mlebu aku tak turu balik. Kene aki sayang. Kene aku tak turu kene ya. Ya, turu kono. Ya aku turu kene. Aku sing dingke. Kene ya. Heeh. Iki bantale. Iki bantale. Ah. Terus aku turu. Turu dikemuli ngono. Dikemuli. Ah. Japi aku sing dingke sih. Ya. Ah. Japi. Terus aku sing dingke. Lah apa sih, Cak? Ambekan lho gorong wayah mulai kok mulai ae. Mulai piye? Aku iki kangen. Kangen terus. Lho lah piye apa bojone? Ibal. Gawan nyengkre kono. Menungso iki. Wong kok lho nyengkre rumah samu kresek ta. Hah? Lah apa sih? Ki. Wis ora iki sewek. Lah apa? Ki. Haene. We. Sampeyan ngerti saya pirang-pirang dina iki kan hawane panas. Aku ongkep, dadi aku siap-siap ge daster ngono lho, Cak. Ongkep. Kurang kon tak tukono kipas angin puting beliung. Modal apa jare Iqbal? Lho modal apa ya puting beliung kon katutmu, Dik. Turu omah. Ayo nang ndi? Kon kok turu omah? Omah ndi? Iki lho panggunge lodrok di goblok. Omah ndi rene omah kok. Ngene. Ngene. Ayo. Iya. Kok iso? Turu omah. Oh, gak kok. Yo gak piye kon iku? Sing mlebu omah iki mang dhisik aku. Awakmu keri. Lah iya keri ku lho karep, sing dhisik nduk mburi. Gah. Aku nduk kene. Kon iki Wis kandhane ongkep-ongkep nyocot ae wong lanang ngene ku gasak cangkeme peke. lho gasan wani kon. Lho, apa mesti tak wedeni Ji? Hah? Apamu tak wedeni Ji? Aku wedi. Lah kon wedi apa kon gak ning jero? Wedi aku. Wedi apa? Ketibanan gunung. Ayo to. Mah. Lho. Oh, kene Cak yo, tak pijeti yo Cak, tak pijeti. Rayu. Kene sayang. Rayu. Tak pijeti sayang. Alah. Kene sayang. Alah. Ambek turu sayang. Alah. Alah, turu sayang. Ojo medon. Sawake dibuka blak. Itoto ngetire. Berapa turu? Tapi jeti. Benar turu. Nggak boleh. Sopo iku? Ane mau turu ku meneng ae aja Alpateka. Aku ya takut. Turu Cak. Kene tak pijeti sayang. Meneh nang budal golek dhuwit sayang. Kok jane. Engko tak kei sayang. Turu. Enggak aku njotir ya. Ojo rame-rame. Awas lo koyo bingung lo. Ojo nyocot ae. Nang. Kate nanti kon. Kate iku. Kora-kora. Kora-kora apa? Iya dikorai. Dikorai. Iya. Apane korai? Iku mangkok. Iku mang. Iya. Warung dibuka. Iya. Blak. Iya. Langsung ketir. Iya. Langsung. Meneng abal. Korong iki. Napa nyawang-nyawang? Culek matamu kapok kok. Napa? Aja kasar. Loh, Ayo basahnya medal piye, Ji? Apa aku tak medeni kowe? Ayo
Arek angele. Arek. Kandhanane. Oh bojo kandhanane angele. Gregeten tak racun bongko kon. Hah? Lah karepku tak ijolno nang pasar sapi kok. Harap pelire moto. Heh, mire nanti. Rumah. Cak, nduk jero iku lho akeh lamuke. Alah. Ya wis gak apa-apa aku tak tuku obat lamuk sik. Wis tak tukono obat lamuk 16. Merek apa jare iki? Hah? Merek apa? Merek celurit. Bangane mluker-mlukere. Awas kon. Awas. Ya aku jero. Sandale ku. Napa? Cek kene. Wis adole gak oleh. Gak oleh. Patil men. Cicai. Oh, kok kuwatir piti-pitian ya, Tamban. Lho, gak urip piye? Mbok. Arek iki kok. Cak, lampune nduk kamar iku peteng, Cak. Lampune nduk kamar peteng. Engko tak tukokne jesel. Lucu lah. Karo pelirike moto. Auto apa kon? Bongkon. Ya tak gepeng sak bene dadakno kate ngentekno bekakasku. Tenono kon, Peng. Karena bekakasku kerowok blek awakmu. Tenono, Peng kon. Aku kepengin buktekno. Ya. Oke. Mana tak setari pendelem. Bangga. Tanana, piye buktine iki arek iki? Sandale. Ya. Aduh. Kamu kok wis cepak sayang. Loh, kok tempal? Bubuwe. Dir. Ya. Loh, kok aku rambutnya? Gak apa-apa. Lah, kok ana pistole? Tangane paling. Dir. Iya. Aduh sayang. Dir. Ya. Langsung.
benih tak dadakno. Ijek makan pendidikan, ijek ngelak sekolahan, kok datang ngate ngetung bojoku, kowe entek ta? Enggak. Ji, aja nyalano gepeng. Wah, yo salah kok. Bojomu dhisik takonono. Kok duwe perbuatan ngene karepe ku ya apa? Apa? Ngomong. Kon iki semayan karo gepeng iki karepmu piye? Ngene lho Cak ya. Aku sabenernya ambek gepeng iki gak ono hubungan apa-apa. Banyak kok ngetir ngetur. Anjene tak sengaja ngono. Ngomong ngono nduk ngarepe kanca-kanca sampean. Botoku iki kepengin nyadarno sampean, Cak. Sampeyan wis kadung nyambut gawe, gak eling bojo. Elingmu mak ngekeki dhuwit terus. Nafkah batin, Cak, aku perlu. Walah, dadi awakmu perlu nafkah batin. Lah nafkah batin ya ayo tah nek ngono. Wis ngerti akon karepe. Iya, wis. Aja dibaleni meneh, nyambut gawe nek wayahe mulih ngono Ji. Heeh. Bojomu njaluk nafkah batin. Nafkah batin. Wis paham ya? Paham. Ayo, Peng. Ayo nang desa Sepat. Bengi iki wong Sepat nanggap Ludruk Budi Wijaya, hajate sedekah desa karo Agustusan. Bengi iki gawe lakon apik, digawekno lakon Apa Jeritan Hati Seorang Ibu. Bersama Ludruk Budi Wijaya.